Yan ayo sisane si tukang kendang Sekot latar akeh ulane jaluk bayar masalilane sing ora duwe aja lunga nonton dhewe anak putri gaung gae kelanting kuning iku kang pundi asmane Simbo aduh Simbo kula boten mudhun senajan ayu sisane si tukang salon amuban banget nole mas ande lomor temurunan kielsa ya, terima kasih kepada semua penonton yang telah menyisihkan rezekinya. Semoga dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala yang lebih besar lagi. Amin amin ya rabbal alamin. Kowe njaluk apa maning? Njaluk Bali apa? Apa? Foto banget. Ayo sis DJ Sumo iki lo SPTK iki wong Banyumas oi Uyek-uyek digrang iki lo bos los ya balik Supri wis ngantuk. Ayo mas iki lho bikin wong Banyumas ayo SPTK bergoyang los
Os. Iki loh, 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 iki. Oh, Us, us. Oh ya, oh ya. Ae, ae. Oh ya, oh ya. Hey, hey. Lah. Modele Purbalingga saja menangi orang-orang kami mungkin pekero malu-malu gawe pada bingung los ya los sabdange sang guru katengana manungsa urip ning alam dunya jane benjane sapa terima kula duwe ning lan warna yo lo apa balik? Oh, iya. Sing sabar kita ber. Lah malah delok paker ngidam kaya niki. Oh, lakai. Os. Iyo. Os. Blak kodok anamaning modele wong Purbalingga senajan tuan ora kurang reka dendange tipunge pengkero malung-malung gawe wong golek duit yo balik ayo wis lingsir ya lingsir no dedel
Foto. Anemane model wong Purbalingga senajan kuwanane ora oh dok sing sabar lah maring dikae aduh boleh apa kowe oh kanyel Anamane model wong Purbalingga senajan tuwa nanging ora reka nanging tipunge panggeronge melung-melung gawe wong pada bingung sabdange sangkuro kate kena manungsa urip ning alam bane bekane sing sabar nerima mula kudu eling lan waspada iming-iming aku duwe roti waduh sing rasane legi sapa bisa nangis karo boyo tak opahi roti marin besar adanya di pasar bintang 5 itu Pancasila bintang kutub obat sakit kembang ayo balik